Sang Prabu Singabarong sesarengan Sang Anoman para Wadyabala, Sang Manuk Garuda minangka pambukaning pagelaran Gebiyari Reok Setyakawan Bapak Jai kali WB sawateng dalemipun Bapak Jumadi Ibu Sunarti Dusun Krai Sentono sekeluarga nggih. Pagelaran saklajengipun lengsari Sang Prabu Singabarong tan kocapa para rawuh panjenengan kaya mirsani mudune para widodari saka kayangan surga luka mudhun teng dusun Krai Sentono saweteng dalemipun Bapak Jumadi Ibu Sunarti sekeluarga lenggak-lenggok lampaira anglajengaken utawi agawe tari gandrung Banyuwangi. Sugeng dalu para rawuh, sugeng ambir sandi. Medale tari gandrung Banyuwangi kairing gedeng janger-janger, bali-bali mama dados jong. Hey,
Dayun. Kalau rai ngono. Iki ana rewati ana ayu. Ayu. Sipit. Sipit. Belegem petekur meong Dayun. Meong petekur lho rai ngono. Semok. Woncaan reng Krai Sentono tak dik peseng ngamok Dayun. Ngamok rai ngono. Anglajengaken tari gandrung Banyuwangai. Kembar telu sampun saweteng dalem wipun Bapak Jumadi Ibu Sinarti sekeluarga. Khusus age margi utawi menghibur rawipun para tamu, kakung putri terutama masyarakat dusun Krai Sentono Dayun. Injil ora ngono. Dalu menika sesarengan kisah-kisah audio sound system. Kagunganipun Mas Sugi saking Kali PP Pentung Mangir. Ugi kolaborasi sesarengan artis production multimedia video syuting Mas Eko Oki saking Dawan Lor Sukodono Lumajang, promotor kembar grup Mas Arsa sesarengan Mas Ardi Dayun. Injil ora ngono. Dayun. Kala ora ngono. Kersane tambah gayeng tambah meriah tari gandrung Banyuwangi. Injil. Kula sukani gending-gending gandrung Banyuwangi Dayun. Semangga Lurah. Tapi saderengipun kula sukani gending gandrung Banyuwangi, Bapak Lurah badhe nimbali ingkang Darma Gati utawi sing duwe gawe utawi sing nanggap reoke babajai saka Kali PP Dayun. Semangga Lurah ngono. Nembah nuwun Dayun. Injih. Gur. Le Imam. Nggih. Monggo penghormatan dumateng ingkang minulya Bapak Jumadi sareng Ibu Sunarti ingkang dados Darma Gati utawi sing duwe gawe nggih. Kula aturi miyos teng pagelaran nyawer utawi nyomping tari gandrung Banyuwangi nggih. Ugi mboten ketinggalan menawi kersa nggih, derek-derekipun Bapak Jumadi Ibu Sunarti dusun Krai Sentono wonten sing saking dusun Munder nggih. Wonten sing saking Kali PP Pentung Mangir menawi kersa kula aturi miyos teng pagelaran para bapak lan ibu-ibu nggih. Nyawer tari gandrung Banyuwangi lek mboten kersa nggih mboten napa-napa. Sumangga Dayun. Kala ora ngono. Monggo miki disukaken Mama Dayun. Songgo Mama. Mama. Injih dalem Kang. Kula lan panjenengan ngawiti tanggapan Riyadin nggih teng dalemipun Bapak Jumadi Ibu Sunarti sekeluarga dusun Krai Sentono amiwiti tari gandrung Banyuwangi paling sae disukani pambukaning gending napa Mama? Napa nggih Kang? Napa terus panjenengan? Nggih Mak Kuala. Mak Kuala dados. Semoga nggih dumateng Bapak Jumadi sesarengan Ibu Sunarti nggih. Menawi para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman. Kula aturi miyos teng pagelaran nggih. Nyomping utawi nyawer Mamadun Nami utawi tari gandrung Banyuwangi setia kawan nggih. Semoga kula aturi dumateng Bapak Jumadi sesarengan Ibu Sunarti. Kula aturi.
Jumati sesarengan Ibu Sunarti, terutama Ibu Sunarti kula aturi riyon nggih. Niki Bapak sampun dugi nggih matur semangut Bapak. Iso alon nggih pambegane gending teng wontene tari gandrung Banyuwangi nggih gending ingkang angka 2 Mama nggih niki wonten Bapak Mukram Mama sing duwe Selasa Pahing bulan Syawal nggih Senin Legi Jaran 18 Selasa Pahing reoke Bapak Jai sak campur sari ning ngersake gending napa Bapak Mukram gendinge dundung anak di Gandrung Banyuwangi sing duwe Selasa Pahing dulur Bapak Mukram nggih semonggo Mama ditarik
anak Dundung anak mama pamundutan gending saking Bapak Mukram sing duwe Slasa Pahing nggih reok campur sari nggih sesarengan kuda kencak Bapak Hasan hari Senin nggih 18 cacahe dulur nggih ditambahi sak lagu mama duwike 10 juta niki ngendi gending saking operator Gisa nyonggo kangen ditarik akang kendang goyang goyang terut terut goyang terut terut goyang kukru kebantuan masih panjenengan sabun nyawe Sun
Nyonggo kangen nggih pamundutan gending saking operator Gisa nggih. Nggih menika gending ingkang angka 3 utawi gending terlahir teng wonten Tari Gandrung Banyuwangi nggih. Amargi waktu sampun cukup ayo genduk sing ayu-ayu gandrunge kondur alon-alon nduk. Le la la le la la le la le la la le la lo. Le la la le la la le kawakian nang matu makaten para rawuh panjenengan sampun amirsani Tari Gandrung Banyuwangi asale saka kutha Banyuwangi sing nari lari keluarga besar Yok Setiakawan Bapak Jai saka kali